Wa alla ya'tamalan yen ora bermakmum sapa wong dimukimin kelawan imam sing mungkin. Wa ya juzulan lil musafir iku goga musafir apa ya jemaah yen to jamak sapa musafir. Baina durin dalam antara duhur wal asar fi waqti ayyi dalam waktu salah siji duhur asar syahar sapa wong. Wa badal maghrib bilan dalam antara maghrib wal isya fi waqti ayyi dalam waktu di karone syahar sapa musafir. Wa juzulan menang bil hadiri di wong sing omah-omah boten lunga fil matore dalam yang hudan dan terus apa ya jemaah yen to jamak sapa wong baina dalam antara duhur asar atau maghrib isya fi waktu ulang dalam waktunya sholat yang pertama minumah sampai karunya. Kalau ningali rekaman ngaos saat Indonesia niku kita kalau terakhir itu ngaos masalah sholat jamaah. Nah terus kemudian saat ini kita bahas sholat tenggene lumo, tenggene wayah lumo atau sholat perjalanan. Niku mangke enten beberapa pembahasan nggih. Enten sholat kosor, enten sholat jamak, lan mangke enten sholat teng ndukure kendaraan. Karena niki sing dibahas masalah sholat. Nek masalah lungo niku paling boten dibagi kalih. Enten lunga adoh, enten lunga sing cedhak. Safar baik, enten sing safar qorib. Lunga adoh niku lunga sing sampun mencapai 16 farsah wau diaturaken. Atau 4 barit atau nek gampangane diukur versi ukuran kita ini ku sampun mencapai sekitar 80 km atau 90 km sing paling aman. Sing lunga cedhak safar qorib berarti sing lungae boten nganti 16 farsah 4 barit utawa boten nganti 8 kilo, boten nganti 10 kilo. Nah, tiyang niku nek nglakoni lunga adoh utawa nglakoni lunga secara umum niku kali syariat Islam diparingi beberapa keringanan, diparingi rukhsah. Ada keringanan-keringanan, tapi keringanan iki boten tanpa syarat. Tetep mangke enten syarat-syarat. Contohnya nek tiyang niku lunga adoh nek sing sampai 80-90 kilo atau lebih niku piyambake pikantuk keringanan masalah sholat. Napa niku? Niku sholate sing asale 4 rakaat oleh diringkes dadi 3 rakaat. Namine sholat kosong. Terus pikantuk keringanan ngumpulaken sholat. Sing asale sholat niku ten wektune dhewe-dhewe oleh rong sholat dikumpulno dados setunggal sing disebut nangge sholat jamaah. Enten malih keringanan masalah ten wudu. Ten wudu niku nek normale kita nek pas sikil niku kan banyune kudu nyiram utawa basuh. Boten cukup namung diusap ngeten tok boten cukup. Kudu basuh. Dibasuh. Nek telungo niku oleh wudune boten sampai basuh. Ngusap, tapi ngusapin boten teng sikil. Tapi tenggene muzah utawa sepatune. Nah, teng sepatune. Sing sepatu niku kuat dienggo mlaku mboten coplok-coplok selama 3 dina 3 wengi. Bayang jenengan ngangge sepatu mboten dilepas 3 dina 3 wengi. Dane ambune kaos kaki. Lho lek jenengan bayang nonton mriki nggih kaya aneh mboten mungkin. Tapi zaman Kanjeng Nabi tenggene padang pasir nganggo ngoten niku normal, justru perlu.
Karena kan udara sangat panas dan sangat dingin ekstrim. Maka kudu dilindungi. Nek kape wudu bolak-balik dicoplok yo swara. Akhirnya tetep ngawon. Masih sare tetep ngangge sepatu. Masih sholat tetep ngangge sepatu. Sing penting suci. Terus lunga adoh niku mangke ugi berkaitan tentang ruksa atau keringanan masalah poso Ramadan. Wong niku angsal mokel nek perjalanan ini luwih saka 8 kilo atau lebih dari masa Fatul Qasri. Lunga cedhak, lunga sing namung kene nggodan. Niku nggih mangke enten keringanan. Sami enten keringanan. Siji, wong iku oleh gak Jumatan. Lunga cedhak. Oleh gak Jumat tapi tetep enten syaratnya, mboten ngawur terus. Jare padha nek lunga nang gondang kok usah Jumatan lu enten syaratnya. Mangke rek kula tidhaken niki urutane piye. Terus nek lunga cedhak niku kita saged salat teng kendaraan. Niku mangke yen enten syaratnya kendaraan sing kaya napa. Niku enten syaratnya. Termasuk tiyang niku nek lunga senajan to cedhak niku boten kenek kesunahan salat riyaya. Umum boten salat riyaya boten napa. Termasuk boten kenek taklif utawa kesunahan kurban nek lunga. Nek lagi lunga. Nah nek lungane dilakoni sedasa Dzulhijjah sampai 13 Dzulhijjah niku piyambake boten kenek kesunahan niku. Umpama lakoni gak apa-apa, tapi boten sunah ngoten maksudnya. Nah niku mangke kathah termasuk tayamum. Kata mangke enten syarat-syaratnya, boten langsung kula aturaken enten langsung dilakoni boten enten syaratnya. Nah, utane sakniki sing kita bahas niku lunga sing adoh sing hubungane kali salat. Sing keringanan syariat masalah salat. Kalau ben kula aturaken tiyang lunga niku kuwayah sanget. Kuwayah sanget. Kudu nggawa sangu, nggih mboten. Kudu nggawa sangu. Paling boten senajan to boten beto kendaraan, berarti kan kita betahkan fisik sing kuat. Berarti kudu nggo bekal. Yo sangu yo bekal. Dan tenggene lunga niku kathah resiko-resiko. Nek zaman rumiyin resikone meskipun dalane sepi cara nglewati padang pasir. Niku resikone kan dirampok, nah niku dibegal nang dalan. Terus kesasar. Zaman riyen boten enten Google Map. Kadung kesasar ya dino-dino. Nah, kuat resiko-resiko. Termasuk mati nang dalan kuat. Zaman saat ini meskipun dipermudah dengan alat transportasi macam-macam, tetap enten kepayahan-kepayahan, keletihan-keletihan. Senajan to kita ngangge kendaraan, berarti kendaraan ini makin butuh biaya, butuh bensin macam-macam. Cara ngangge supir ya tetap kudu bayar supir akeh. Makanya tiyang sing lunga niku kali syariat Islam diperingan. Syariatnya diperingan, ojo abot-abot ben tetep nglakoni syariat Islam ngoten. Dadi wong sing lunga iku ben tetep nglakoni salat, tetep nglakoni poso, tetep nglakoni syariat mboten ninggal blas. Karena tiyang niku saged mawon nang omah iso semangat sembahyang, mergo cedhek masjid, cedhek langgar. Apa-apa gampang, nang jeding gampang, golek klambi, golek sarung gampang. Tapi nek wis wayah lunga, rasa-rasa omah wis kadung celonoan, ketat wis kadung maca, tapi wudu malih kaping bongkar malih rasa. Makane kathah tiyang sing nek perjalanan niku malah alhamdulillah ninggal salat. Nek nang omah iso salat tertib, tapi pas lunga mboten saged salat. Alasane repot, alasan ini asal njogo mobil. Nah, ini makanya kalau Islam diparingi keringanan. Keringanan yang pertama kita bahas gini ku keringanan masalah sholat kosong. Sholat kosong itu sholat sing asale petang rakaat diringkes dados namung rong rakaat.
Berarti rukhsah niki keringanan niku rukhsah niku keringanan. Hukum Islam niku enten sing azimah, enten sing rukhsah. Azimah niku hukum Islam, syariat Islam sing tasik asli dereng enten keringanan-keringanan. Contohnya sholat zuhur aslinya pinten? Sekawan rakaat kan ngoten. Sholat asar, sholat isya aslinya petang rakaat, itu namanya azimah, asli. Rukhsah itu keringanan karena ada sebab-sebab tertentu kaya lunga, maka syariat sing asli niku rondo abot berpindah dari serodo enteng. Petang rakaat di kei keringanan dari rakaat. Dan cirine rukhsah niku luwih enteng. Cirine rukhsah niku hukume timbang sing asli niku luwih enteng. Sekawan rakaat kali rong rakaat niku enteng pundi? Enteng loro, cepet mari. Enteng kali. Bahkan diaturaken iki mung sakjane ten akhir tapi mung kula kemutan. Tiyang niku nek perjalanan yang jauh niku pas Ramadan, pas Ramadan niku kan berarti piyambake diparingi pilihan mengambil dua rukhsah. Posone oleh mokel, salate oleh jamak kosor. Kasarane kan ngoten. Salate oleh jamak kosor. Tapi nek mirsani teng sejarah Kanjeng Nabi niku setiap lunga pasti ngelakoni sholat jamak kosor atau sholat kosor, sholat rukhsah setiap lunga. Tapi nek hampir mboten nate mokel, tetep kosor Nabi senajan to lunga. Nate Nabi niku mokel mergo perjalanan niku dilampahi ten Ramadan pas panas-panase perjalanan perang nopo tindakan nopo kundur ngoten kula kesupen. Niku sahabat sami lemes, sami puayah. Terus enten sing lapura, Kanjeng Nabi para sahabat sami lemes. Mergi niki medal tur dalam keadaan poso Ramadan. Terus mereka sahabat mboten wani mokel. Mergo jenengan Kanjeng Nabi nggih mboten mokel. Lek Nabi kuat-kuat ae, Pak. Nabi mboten butuh dahar, mboten butuh munjuk. Dahar munjuk niku wis diparingi Allah. Kanjeng Nabi dahar iku kanggo nduduhno kamanungsane tok. Mboten mergo butuh mangane, mboten. Nek kita kan butuh mangane, Pak. Nek Kanjeng Nabi mboten butuh mangane. Hanya nunjukne lek Nabi niku wong ngono tok. Wis. Dilala Nabi ningali sedanten, waduh ngesakne iki. Nek niru aku. Akhirnya para sahabat sami lemes matur. Akhirnya Nabi nyuwun dibetakaken toya. Terus Nabi niku ngunjuk toya niku ten ngajenge sedaya sahabat di depan umum. Lek nduduhno Nabi niku mokel. Nduduhno akhir para sahabat sami ngunjuk. Seneng alhamdulillah oleh mokel seneng. Wong Nabi ae mokel sak gak mokel. Dilalah enek wong siji apa bahasa salah yang setunggal. Kalau kesupen Habib niku mboten mokel. Kali Kanjeng Nabi diduding napa? Maksiat. Fakor aso. Maksiat, gak mokel maksiat. Oh, sak pertama ditutup ngono. Nah, akhirnya kali ulama didamel kesimpulan. Nek jukuk rukhsah salat, nek pas wae lunga, nek pas wae jenengan setiap lunga sing lebih dari masafatu qasrin, lebih dari jarak yang ditentukan lebih dari 80 atau 90 kilo niku luweh apik nglakoni jamak. Tapi nek tindakan pas wae poso Ramadan jenengan tetep mawon
nglakoni basa Ramadan boten usah mokel. Kejaba nek pas wayahe payah sangat. Kaya Nabi wae. Kaya ceritane para sahabat kali Nabi wae. Kan pas payah sangat. Nembe mokel. Tapi nek sekirane boten payah, lungone nang jero mobil. Mobile ASEAN. Apa maneh nang pesawat tambah. Nang pesawat kan jarake mulai Ngawi nang Surabaya kok nang Jakarta kok nang Sumatera kok nang kono kan suwi Pak, pirang-pirang jam. Jarake kan adoh. Senajan jarake adoh kan ditempuh mek pirang jam. Gawe pesawat nih kan dilutok sak jam 2 jam teko Kalimantan pun dugi. Kan boten sepinten payah. Jadi tetep mawon poso. Tur alasane sing nomor kali sing iki sing paling masyarakat. Tiyang niku nek ngelakoni sholat jamak kosor, maka sholatin pun dianggap sempurna, pun dianggap cukup. Boten duwe utang sholat. Jadi senajan to kita mendhet rukhsah kelinganan jamak kosor, niku sholat kita sing mek 2 rakaat utawa sing dikumpulno niku pun dianggap sampun cukup, gak duwe utang. Gak perlu qadha. Tapi nek kita mendhet rukhsah poso, terus mokel, bener mokele niku diperbolehkan, tapi hitungane jek duwe utang. Lah niku napa malih kita semerap nek utang Ramadan niku bener wajib disaur, tapi keutamaane fadilahe boten sami nek dilakoni teng bulan Ramadan. Nah niku. Nah niki dadi pedoman saya, makane kula lunga-lunga niku ya jamak kosong. Kecuali nek mungkin ada sebab tertentu nek kula pengin aku jamak kosong, gak duwe kanca iku salate dhewean. Gak duwe jamaah. Mergo kan akeh syarat wong sing salat kosong niku mboten aksal dadi makmume wong sing salate sempurna. Dheke oleh jamaah tapi dadi imam. Utawa bareng-bareng sak jamaah iku kosor kabeh. Nembe angsal. Nah, makanya kalau pertimbangkan niku nek sekirane kula kelangan fadilah jamaah, mending jamaah. Karena fadilah jamaah niku luwih gedhe. Tapi nek sekirane boten enten napa niku potensi untuk saged jamaah, maka kula nglakoni salat jamaah kosong. Sing penting salat itu mantul. Apa niku ilmu. Pun syaratnya enten gangsal. Sing pertama lungone boten maksiat. Lungone boten lunga sing haram, tujuane boten krana sing haram. Berarti lunga niki kan enten 5 hukum. Enten lunga wajib kaya haji, lunga wajib. Lunga nyaur utang wajib. Lunga mergo ditimbali tiyang sepuhe. Nah, rene mau ditimbali anak, ditimbali wong tua, wis siap sendika dawuh hukumnya wajib. Nomor kali enten lunga sunnah. Contohnya umroh sing biasa, mboten umroh sing gandengane haji. Utawa lunga mergo silaturahim, mergo ziarah makam para awliya, makam sholihin. Enten lunga hukume mubah. Boleh-boleh saja. Gak dosa ya gak pahala. Contohnya apa? Rekreasi, wisata, yes, healing, jalan-jalan, betul apa? Bahkan boten golek maksiat. Enten lunga hukumnya makruh, kurang apik ngono to ae. Kurang apik. Lunga sing hukumnya makruh niku rada kangelan kula golek contoh. Nek kula golek contoh kula campurno karo sing hukumnya makruh, contohnya wong rokok ngono maksudnya. Jadi wong nek rokokan niku nek beberapa ulama lho kula mboten sajen sedanten. Beberapa ulama ngukumi nek rokokan niku makruh. Berarti nek kulaan rokok, wong dodolan kulaan rokok ya hukume ya makruh. Kok umpama dhewe sampai tindakan utawa lunga niku mergo kulaan rokok sing hukume makruh, maka lungane ya hukume ya makruh. Utawa lunga dina Jumat, ya lunga dina Jumat itu hukumnya makruh, Pak. Lunga dina Jumat hukumnya makruh. Mangke kula jelasaken. Sing nomor 5 niku lunga hukumnya haram. Lunga hukumnya haram.
lunga kabeh ndelok maksiat. Kabeh nanti nang Bali. Ndelok kotang keleleran umpama lho. Enek wong niate lunga nang Bali niku mergo ndelok ngoten-ngoten niku. Nah, maka sing diolehno nglakoni kosor niku nomor 1 sampai 4 tok. Sing nomor 5 mboten nangsal. Tetep wajib sholat karena lungone niku pun lunga dosa. Ojo sampai ketambahan dosa. Rukhsah niku hanya diberikan pada orang yang beriman dan taat. Sehingga nek piyambake boten taat kali Allah, nglakoni maksiat boten diparingi keringanan niku. Nomor kali jarake wau nggih 16 farsah utawa 4 barit niku ukuran-ukuran zaman rumiyin. Zaman sakniki ya wis nek dikonversi nek sing ngomong 8 dosa, sing ngomong 9 dosa. Terus kemudian salate sing dikosor 4 rakaat, berarti wau nggih zuhur, asar, isya. Terus niat kosor ket mulai takbiratul ihram. Mboten namung kerentek teko omah utawa teko mobil kendaraan. Engko aku nek salat tak kosor dilalah pas salat lali, gak niat kosor. Usolli fardhu dzuhri arba rakaatin pancet. Maka hukumnya ya tetep kudu pepah. Mboten asal dadi loro. Nah, mergo niate kudu pas barengi takbiratul ihram. Sing terakhir mboten nangsal jamaah utawa dadi makmum wong sing salate jangkep 4 rakaat, mutim istilah sing mukim sing mutim mboten nangsal. Nek dhek ping jamaah dhek oleh dadi imam, dadi sing salat kosor dadi imam. Engko wong sing mukim dadi makmum. Imame salat 2 rakaat, makmume salat 4 rakaat. Ketika imam wis salam, makmume kanggo nambah. Utawa sing aman karena budale niku sak rombongan sak elep utawa sak bis. Nang bis dikandani. Nah, makane nggawa wong ziarah, nggawa wong lunga sak bis gak gampang. Jenengan nek wani dadi panitia lunga, aja namung pinter ngatur duit tok. Jenengan kudu sing paling penting ku yo apa carane wong-wong iku sembayange sah. Salate iso sah, iso genah. Dan bukan hanya itu, kayak mulai budal dungane apa, sing diwaca apa, ngoten lho. Senajan to mungkin nang bis dengan nyetel napa niku tembang lawas, ngono. Pokoke mboten sing maksiat nggih, nyetel-nyetel sing lagu-lagu kenangan, mboten napa-napa. Tapi kan jenengan enten aturane ngoten lho. Budal mlebu bis ana aturane, ana dungane wis titik-titik ngoten lho. Terus mlaku engko sadurunge tekan ngene, jenengan atur iki engko nang perjalanan dhuwur apa asar. Kira-kira teko jam pira, salate wayah kapan? Pas tutuk tujuan apa nang rest area napa yo napa kudu diatur ngoten niku. Dirancang saestu terus salate kanthi jamak kosor utawa jamak tok apa kosor tok apa jangkep. Apa normal wis salat normal ae dhuwur yo 4 rakaat. Engko asar leret maneh tarokan, yo betul apa pilihan. Tapi nek terus Kanjeng Nabi, ora ketahui enak endi utawa apik endi wong sing salate jamak kosor karo sing salate normal kaya biasa, padha apike. Mergo dawuh Kanjeng Nabi niku Allah mencintai hambanya yang melakukan rukhsah sebagaimana Allah mencintai hambanya yang melakukan azimah. Enten dawuh kaya ngoten. Tapi enten ulama sing ngandani luwih apik nglakoni rukhsah. Karena apa? Nek wong nglakoni salat normal iku nang omah wis iso. Syariate Allah niku mboten salat 4 rakaat jangkep ngono tok. Salat syariate Allah niku ugi enten salat zuhur sing namung 2 rakaat. Nek kita mboten ndamel iki terus kapan gawe iki. Wong niki nggih syariate Allah, ngoten lho. Dadi syariat niku yo dirapani. Nek nang omah yo salat normal 4 rakaat dhewe-dhewe, nek lunga yo nglakoni jamak kosor. Dadi cara syariat niku lek guru kula ngibarataken Allah niku gawe syariat kaya gawe masakan. Hidangane wakeh kaya nang warteg ngoten, macem-macem. Yo ono balado, ono iki, ono balado, ono iki, ono iki, macam-macam. Kita niku aja njupuk
kita wong udanan Allah sedanten aturan Allah sedanten. Yo kita nek waya iki njupuk iki, nek waya iki njupuk iki sehingga Allah sedanten. Nah, ngoten nggih. Oh, nanti saya ditandakan masalah kosong. Nanti cekap nggih. Oh, pimpinan ke akhir subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Yang terkadang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.